Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah, Bu, bu Bos ternyata. Weh, wong nompo, Wong nampa long service. belas uh, ewu uh, Hongkong dollar singgi guys, guys. Piembok. Uh, bos anu pos-pos anak-anak majikan Robos. Oke. Okay. udah aku mati ya su mau. Innalillahi wa Minggu interview. Diterima. minggu interview minggu interview nek iso metu dolen saiki ya dolen saiki Fian majikan mono piro terus nggo surat kematian saiki wong lek ninggal sumang kok penting kan anu to sik maksud e golek dhisik ngono ku minggu jajal anu surat kematian sing tanda tangan siapa uh, yang tanda tangan sing tanda tangan sing ninggal lho wae cuma 14 hari sampean enggak bisa lama-lama tapi so. Lah yo ya, makan iku aku stand. saiki lek ninggal le sumang makan saiki langsung golek. Tapi hmm. di esen setahun iso kok. Eh di esen sebulan iso aku. Tiga nah. sebulan iso. Nek sampean gak iso gak oleh majikan tapi oleh lah. Wis jek nang kene to mbok. Rasaku wis dien wis mule ora bali nek nyatune aku sayang padamu kat ning cinggi kan. Yo, nang kan bujune, ya, nang sini kan gue dengan nek bujone, saya gue bisa nek bujone. Hmm, lah, yo. Tuh, nah, lo. Sorry, lo, yo. Iki aku bisa nih kerja sama karo bujone sampe ya, Mbak. Nah, kenapa sekarang kok gak ini. kerja lagi? Gak kerja lagi. Bakulan tahu gembos, ah. Bakul jamu. Oh, tapi kan tapi lek, tapi kelek, tapi tempe gembos. Mm -hmm. Rene lah, dolen lah. Saya tahu, Mbak, aku saya mati. Iki mau, ya, Iki mau, ora, ora, piye-piye mana, mantu. Iki jam, songo, kesenja lo, susu lo

Eh, cair, cairnya kaya yang bingi, apa rana? Cair. 14 ewe. Ini bisa, bis bisa cairnya, itu likur. Ah, kere! <laughs> Dwi, ah, kera gelam mulai-mulai Indonesia, wak, mati baik. cair, ini, rujak, cingur. Eh, uh -uh, cair, aku tidak <laughs> ngomong. Rujak, iki, oh, Rujak! Enggak, saya taruh ngomong-ngomong. Tidak ngomong. cerita ini. Ini sing yang mm. apa, bayar meninggal, ngekei warisan dewa. Ngekei warisan? Hmm? Sampai perah? Enggak, mbahmu mbak yang sing singgih kok kan. Gak kan ada anak tuh. Gak ada tulur tuh. Dua loh. Sekarang dua anak. Sekarang dua eh, anak kan singgih-singgih. Nah, iya nang singgih. Yang sing dirimu oleh dua terus balik ne. <laughs> kan mulai Indonesia balik ne. terus gerot tanda tangan. Cuti. Aku hargai tanda tangan. Tanda tangan terus cuti. Hargai cuti. Mbahku tiba. Terus marih lo, mati terus aku tening jaiwan. Hmm. Jala ali ya minta surat kematian yo. Yung Kakoso mongo sire kan narketi perpanjangan uta dua bulan. Loh ora iso aku kok perpanjang dua bulan soalnya aku iki wektuku saiki mbok muni tinggal saiki wektuku 14 dino aku Resultat kan ngono. Hmm, hmm. Cuma lek kerja diam-diam enggak -diam apa-apa sambil nunggu visa. Kerja <laughs> diam maksud aku ngene kan lek awakmu sing aku anda tangan no aku gak yo yeah. sih aku kan ono langgo pinggo pomo aku ngene lek kuwo mung gono bisa oleh majikan ngomongnya aku lah no ya tak tulung awakmu tapi aku tak yo awakmu kan butuhne aku rong bulan. aku tak anu golek majikan gak engko tanda tangan setanda tangan engko tak aweangi ning oke okay, yo oke okay, enggak apa-apa <tuh> tapi kan yo mbayar tanda tangan belum gelem ada yang bayar da orang ora kandha ta udah mesti bisa kerja di rumahnyane nah. e. anake ngene maksudku aku okay. golek majikan ya golek majikan ning iki anu yo e -e meng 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 ngomenga yo mm meng -mm, ngene ya, yes. ya pokoke eto-eto eto e, sakuke kula komo ni awakmu tak tulung aku tak golek majikan deningku aku nerulung awakmu aku pari paribasan ya aku cepet-cepet pengin kerja cuman aku ngomongku ngene ya lek like,

Minggu enek majikan, jogo Mbah karo jogo Cece. Bojoku kowe enek apa ora? Ndih, udah kasih boeli. Hah? Oh, kasih. Kowe gak gak gelem Ya wis, enek Minggu. Kare urgen ndih. Heeh. Heeh, urgen. Lho, mbok boeli ya urgen. Iki mbake kan urgen makane. Ha rene awakmu ketemu ambek aku kapan? Lah oh. iya maksude ning di dhisik ngono, aku engko lek sikan iki maksude kos BB aku nang kos BB.

Majikane minggu iso ne interview. Kan dia biodata dulu enggak apa-apa Sabtu. Lah oh, iya kene are arek-arek liyane kok kan mm, laris manis kok. Lah hmm. iya wis mbuh kok dhasih tak anune ya penting aku wis yo si kan maksude wis ngomong karo sampean ya syukur-syukur. Ya aku yo wis ngomong karo sampean iki enek sing cepet dina minggu. Ane interview karo majikan. Nah wes. Mm hmm, nah, kaisa, ya sampean ya, Mbok. Dadi gak rejeki ngono. Aeh, engko sesuk golek NES, Senin sore enek gak majikan kan ngono to? Lah yo marai wektuku kan aku go intine iki karo anu intine nrayu majikanku lho. Mm Heeh. -hmm. aku ya ngomong majikan ake, tapi sing cocok kan gak gak mesti kabeh, Ngerti gak? Mm -hmm. nah, majikan akeh, tapi sing cocok karo karepe sampean kan ya aku gak roh nek gak cocok nek gak ditemokno lek aku ki lek aku lek pilih-pilih ki ndak anu wisan Soalnya usia piro umure 52 dua. puh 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 ketemu ambek aku ae umur piro wong hmm. 10 tahun yang lalu empat 42 bahuti semangat Mbak Uti, Mbak Uti, ya. Uti. lima. Oh kan.

Mangane hmm. aku itu tak nah, telepon. Woi, oh, iki mbok e masuk iki ya wis sak semene. Lah iya patenku lek sik nyimpen sik nyimpen nomorku kan ya mesine nyantol iki sih. Ya metu iki jenenge. Enggak tak sebut tapi di konten <laughs> iki metu SU. lah. Ya, paham. Hmm, paham aku. <laughs> <laughs> uh, lima dua ya lek pilih-pilih aku engko malah anu, malah piye ya. Ora apa pilih ini. wong finish so. Samane niku yo finish, samane samane finish. Terus pengalamane akeh. Jadine aslinya panggah menang milih. Cuman yung, tekan, kan, nek, nek, u, yo ngono, waktune kal paling entek kan ngono. Nek 14 dino kuwi makane aku yo dodok, iki nirodok kesusu. Nek budhal, nek budhal, nek muleh nang Indonesia bali e yo karuan kecuali sampeyan kenal karo tong kanca -koncok majikan. Nah, itu beda nang urusane. Dadi ngono iku. Da. lah nah, nek, ya nek sing gak kenal seket loro ya wis munting wis. Lah iya tak mone cara pilih-pilih mungkin -pilih, ya malah wingku malah temune kira-kira ke. malah boleng. <laughs> <laughs> Mulai kena opo sih kurang opo sih arepe tuku pesawat ta apa tuku istana ta tuku opo tuku pulau ta kok bun? Eh menengok. menengo aku tas ketipu bro Eh pancet ae nah. eh, pancet ae nah. Ora tau gumbolan mbek aku ya ngono, gumbolan mbek akulah lah aku mungkin ketipu. Lah wong tipti-tipu bojo nek kowe. Lah nyapo sih kok hmm. ketretekan golek bojo-bojo maneh. Golek bojo maneh iki bojo kok piro iki? Emoh wes. Tak golek duweke ngopeni anak putu wes. Golek bojo iki wong Hongkong. Ma aku ndak golek bojo, golek Jin Wow, aku wingi, aku wingi tas ngerabekno wong umur 50 tok karo sing lanang pira buyan? 7 songo. 7 songo opo 69? 7 songo iki. Hmm. Sing lanang umur 69, hmm. sing wedok umur 50, cek kowe pentinga eh, dirimu. Alah. Ndak ngohino, ngono... lah, saiki ga! Goro-goro kapusan! Ngo nek-nek... Iyo! Seng truta tutut, truta tutut, suwe-suwe, yoyo... Makanya jom, golek, seng... Eh, loro kuati, loro kuati, apa lemah warisan de, eh, melo tanda tangan, le, ngelo ngelo, aku wong nah, wedok dik lu tau kirim, dowet... Wes, nernor ner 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 milih sopo, si milih sopo aku takon? pet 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 sing dhulne. milih sapa? Aku ora melu nganjurne milih to. Milih dhewe to. Iya, wis usah, ora usah getun wong dipilih dhewe. Ya? Yeah? Lho, ya saiki, saiki makane aku is... cara intine wis aku ndak mikir mikire wong lanang lah. Ya mikir ya ndak apa tapi kan sing sing beda ora saka Indonesia, oh. saka Hongkong, kan beda jelas iso gandakku ndak kuneh lha saiki ngomong ndak-ndak ndak-ndak hmm. sesuk-sesuk su enek suksuk sing ora-ora oh, okay. tumungi kok percaya percaya aku wis lek like ngono-ngono -ngonong percaya aku ora awakmu mbok <laughs> aku ora percaya karo awakmu ora percaya iya nek urusan wong okay. lanang aku ora percaya nek urusan titip jamu yo aku percaya oh ratomong wis tua lha nek critane wong wedok ngomong-ngomong lanang, eh yaa, iki yalorok ketatu, seso ding-ding-ding-ding enak singa kaya duwe wang wito i, lewis anu kini wis ndak ada rasa, lho wito lewis anu, ngono ngay mm, enggak lah wang naik di WP ini kaya kaya emang, enak singa ceritau, enak ngaku karo calon bodo ini di W5, di ATM ini, di WP ini, KB jika enak padahal wang, wang itu, wak, yaa wang itu, wak unda-undi harusnya main Iki harapnya tak urusi rabi yo. SU jenenge, depane SU. Oh yo SU juga depane. Heeh. Anak dijajarno ngono ya, anak dijajarno ngono ndak undi. So saking Lha kuwi iki fotoku sing kuwi iki saiki sik ayu blongor-blongor saiki iki lambene wis merot kabeh. Heeh. Mangane mangane goleke yo kongkong. Aduh, aduh, aduh. Oke. Enggak, yang koin oke, oke, enggak. Kole anu jajalanku keputusannya, dia yang kola. Eh, aku ribut, tak anu sampean. Tak kabari sampean. Oke, siap laksanakan, oke, oke, suun. Mantul, siapa nun? Sehat selalu. Wah, gila! Oh my god, udah guys. Cepat-cepat, gak cepat. soalnya umur lima. Angkat angkat teleponnya. Oke, tipsnya cuma itu. Nih, next video. Bye-bye, umur lima puluh dua. フフフ。<laughs>